Monggo menika bini sepuh kang pinitaya mratitesaken dhawuhing temanten katemben ngumandangaken puja mantra puji dikir ing penganggah kang kabiwadya kalengan mangke wong ayu Ida Purnamasari wong Bagus Ahmad Hermanto enteni ramjuring samudraning gesang bebrayan manggya bagya mulya kayiwanan wiwit donya kongsi delahan kadidina nyandung sekar cepaka mulya sak wakul-wakul ageng.